Iki kerokan ya lho. Uduk iki tato ngawur ya. Iki mari didopui bapak ibu mergo mulai bengi-bengi. Lah piye ra mulai bengi ra entuk duit. Lah ya piye to jane? Kita pulang malam bukan karena nakal, tapi kita mencari halal. Weh. Halal barang. Halal toh? Halal. Halal iki. Yo. Lagunya apa, Nduk? Tadi ada permintaan. Ada Dumes tadi. Dumes. Oke. Iki klambine Pak Wiji nih. Aja lek. Mangano metetek digawe. Yo. Oh klambine silian iki mau. Silian iki agak sedeng pisan. Kok pamit ya aku yo manut kok pamit ya. Yo. Tak. Pujian. Asik. Bayar karo musik. Senengmu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapane wong Dari perhatian ning akhir siramu sing panggilan. Pingin liyane pengen ku siji mung kowe
Oke, Dumes sudah Mas Bambang. Mas, Ya.